Perhatikan marang gerak langkai tumindake sang suami, tentune sirawis mengerti. Lamun wong lanang manjing ning kamar mandi, tentune nyah anduke nyah sabune. Iya. Lamun wong lanang manjing ning dapur, ning meja mangan, tentune wong lanang pengen mangan. Pengen dahar. Disenggramaknya banyune nyah panganane. Iya. Lamun wong lanang manjing ning serjone kamar penggulingan, tentune sirat kang minangka dadi istri wis ngerti. Wah wong lanang pengen bobo, sirat kang minangka dadi istri kudu baturi. Nah seniki apa margane kakang Mas Prabu Siliwangi besengat besungut mong tukaran selalu sengat sengut, tentune sirat kudu mengerti sebagai istri. Takonana pengen apa, jaluk apa, lagi duwe di gagasan apa, lagi duwe di cita-cita apa. Mulane Kang Mas, isun kepikiran awan lan bengi sampean salah apa, dosa apa sampean besengat besengut besengat tut sekira jarak kental men. Nah ning kene atas dasar wong wadon kang ora duweni pengertian nok bokatan sira pengen wuru pengen jelas kang tersimpan pikiran ning dalan jroning priyanggani sun terus terang lagi mikira kenapa mikira kenapa. Astaga ya dewa atas jagat betara anak ki kian santang loro-loroane karo adine meninggalkan tempat panggonan pejajaran bahkan wis ora eling kelawan wong tuane ngrungu beja palawarta celenting bawane ngangin kulipat bawane kilat bahwa kian santang wis menganut ning ajaran agama Islam. Ya bagus Kang Mas, enggak ada yang mengkonon tampak raine mah bagus. Sini maksud sampean pripun? Lo berdua sang yuga kian santang siapa? Lamun tutu aku Prabu Siliwangi sing awit eyang yuyut Prabu Siliwangi menganut ajaran kesangyangan. Aku kang minangka pewarise kang bisa menyambung watang putung kang bisa meneruskan harapan wong tua kang bisa meneruskan gagasan lan cita-cita de wong tua kang meneruskan cikal bakal wong tua iwal kejabak keturunan salah suwijine agama kesangyangan kang saiki tumi bamare Prabu Siliwangi mengapa lan kenapa sekin kian santang anak garis demarkasi anak garis pemisahan antara anak lawan wong tua masa kian santang anut ajaran Islam. Kakang Prabu sampean usia wis lanjut anak iku sebagai tulang punggung negara minangka melanjutkan atas wong tua kok orang apa sampean bisa dialang-alangi ya endah Kang Mas. Nok berarti salah suwijine anak kang orang ngebakti marang wong tua jari siapa nih jari sun salah suwijine anak kang bersifat durhaka salah suwijine anak kang arepan mengkhianati tentang ajaran-ajarane wong tua Kakang Prabu karena apa karena isun menganut ajaran kesangyangan wis sepatutnya lah bahwa pengganti ajaran kesangyangan ning pemerintahan pejajaran iwal kejabakian santang lan sejen-sejene tapi saiki bukti kelawan kenyataan walaupun isun durung-durung persis sulintang bawaning angin celenting bawane angin bawa anak telinga kang tumempel marang mastaka bahwa kian santang wis menganut ajaran agama Islam
betapa sakit hati nih wong tua. Wis kah mas, sampean sadar lan istighfar wong tua, kudu mengerti, kudu jembar pangapurane, kudu gede segara gununge. Wah, bisa. Hari dasar emak didikane sira subang keranjang. Karena apa? Jadi ini isu ngomong didikane sira karena sira mancing nih ajaran agama Islam. Oh, isu arep ngomong nih sampean sekat seki. Ngomong apa? Terang-terangan. Apa bikin ingat? Sumpah janji nih ada panen jeng rama. Ning Krawang, ning Pulau Batang. Apa sampean orang kelingan? Waktu arep kawin isun, hah? Sumpah ning adepane wong atuh. Oh. Dadi sira mengusik ning sejarah sanalika waktu semana. Iya. No, Subang Kranjang memang ora tak pungkiri. Memang ora tak pungkiri. Bener. Sanalika isun berhadapan kelawan sira arep kedaup sewiji isun mengakui bahwa isun mancing ning ajaran agama Islam. Iya. Tapi kudu weruh, no. Isun kan janji jaluk kareng kula. Pada isun gelem dikawin ning sampean bersuti ning kawin sampean kudu meluk agama Islam. Jalukan kula lintang kerti dederetan minang kamas kawine. Weruh. Anak ini tidak suci, sampai kan urut dijalukan yang isun. Kenang apa sampai ngelancalin cilun cat sakit omongan. Omong esu berkenang ngomong sore, omong sore berkenang gue esu kang mas berarti sampai isin kang mas satu dengan turunan anak us gede-gede, kok kenang apa sampai ngomong konon. Subang keranjang lamun sira mengungkit hal sejarah sekian tahun kang wisilam sanalika isun berjanji. Iya. Kelawan sira kelawan lintang kerti dederetan. Iya. Sekaligus berhadapan sira isun angucap dua kalimat syahadat. Kang unine asyhadu alla ilaha illallah. Iya. Wa asyhadu anna Muhammad rasulullah. Iku lamun sira mengerti, lamun sira memahami formalitas belaka. Hakikat telan kenyataannya terus terang, cuman sekedar pengen menikahi, mengawini, sebab sira wong Islam, isune wong kesayangan, beli mungkin wong Cirebon wong atuamu kongkon bisa kewalini kawin kawan aku. Tanpa yang sampai niki saat ini beda. Pakaian kerajaan pakaian bengen dinggo maning, ari bengen si pakaian beli makenen. Nok. Anggo opil, anggo sarung tiap hari. Kenapa apa makan? Oh, dari berpaling pikiran sampeanku. Asal semula sampean. Sumpah. Isun getun tak mas? Isun getun caiki. Getun. Wis anak beranakan. Wis aja diketuni maning. Sekin sing perlu dipikirakan iwal kejaba anak mulane durung sudara saning ati selama hayat masih dikandung badan selama sang Bagaskara metu sing penawak wetan selama bumi kuk injak tetep isun ora bakal bisa meninggalkan agama kesangyangan pewaris saking eyang yuyut andene sira ora terima terserah sing jelas sampai kapanpun Prabu Siliwangi ora bakal bisa menghilangkan ajaran-ajaran agama kesangyangan. Kakang Prabu berarti sampe aku lancalin ciluncat saking omongan sampean. Cinta sejati ora bisa dibuktiakan ya sampe ini Subang Keranjang. Iya. Sekin wis sepatutnya lah bahwa sira salah sui jine istri disun sanalika waktu semana sira menganut ajaran Islam kang den ajarakan saking para nabi saikin sira kudu bisa oper alih sebab bagian priwen-priwen sira wis dadi garwani sun wis puluhan tahun rumah tangga kelawan Prabu Siliwangi wis sepatutnya lah sira kudu beroper alih tentang ajaran-ajaran keagamaan.
Kakang Prabu. Ducali kudunge. Amit-amit ya, punten-punten ya. Aja nganggo klambi kaya konon. Nganggo klambine klambi sing singlet. Klambine sing katon udele. Sing seksi didelenge. Amit-amit punten-punten Kakang Prabu. Isun saka opali agama kesayangan sampean. Daripada isun opali agama kesayangan, lebih baik kita pegatan karo sampean. Coba membela agama Islam kan mas. Sampean ugane mong kono beli kenang anggo. Sumbang keranjang. Berarti sira salah suwijine istri kang ora ngebakti kelawan wong lanang. Salah suwijine keluarga kok ora takwa marang wong lanang. Ingkar sing dadi kewajiban seorang istri. Sapa ning ngadepan awak? Suami isun. Minangka apa isun? Minangka saka guru. Guru ya. Lamun guru sira sebagai muride. Guru ngomong apa murid kudu nurut. Sekin isun kang minangka gurumu suamimu sira kudu nurut kelawan Prabu Siliwangi. Sira kudu beroper alih tentang ajaran agama. Mau sira mancing ing agama Islam. Sekin sira kudu mancing ing agamaku, agama kesayangan. Apoten Kakang Prabu. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing pun berlari-lari. Yang sampai tujuannya bener, yang sampai tujuannya dibakal ikar saking omongnya sampean, isu dibakal guru sampean. Wah, kurang ajar sudah, supang keranjang. Berarti jelas dosa wong sejen tulalen. Tegang dalam pendiriannya, supang keranjang. Angsa aja. Tahu ucapan sampean. Arep menggunting sejarah ing pejajaran garwa dewek anak dewek. Sekian tahun isun membangun magliga rumah tangga. Detik iki bok menawa sejarah wis menentukan kanggo satu guneme ning anak putu sira bakal tak mangsa marang aku sira. Ae apa aku kudu ganti sifat? Apa aku kudu ganti wujud? Lawan macan putih yang gede di luar biasa. Astagfirullahaladzim. Kulah aja sih. Aduh, sadar kan Prabu istighfar. Sifat kerajaan. Apa sirah orang uru sifat yang lewat teke Prabu Siliwangi? Dan sampai murtad pikirannya kan mas. Sapa manusane kang ora nurut ajamaning sira garwanisun wong sejen dulalen. Lamun sira tetep kuku kawan pendirianane ora bakal awas sira urip ning alam donya. Sadar Kakang Prabu sampeanku hanya untuk kawai nafsu. Nafsu kembangnya tiwas kan. Suka ngati bagian mati. Kakang Prabu. Aduh sadar. Nurut beli sira. Aduh pusaka. Hah? Yang pusaka lepas saking sarungnya. Mati apa kan mas. Aja kos isun ang watak. Salah sijine ajianku Siliwangi. Daripada nyugak-nyugak kaya lu malang-malang kaya da lebih bagus bakal taksir akan si bumi berdik ingelek sirah tuh men men sirah istighfar kakang Prabu istighfar. Oh man.
Ibu. Cok. Ramandane mundi kan Ibu? Ora samarkan awakmu sayang. Duh Ibu, sebenarnya Iksun pengen pisan amprok kejowo kelawan Ramanda Prabu Siliwang Ibu. Ramandane mlayu kan Ibu? Karena wong tuamu nutupi awe nafsu, Jung. Timbule amak murka wong tuamu. Ora bisa ngendali diri. Ora bisa nutup apa nyimpen nafsu. Akhirnya Kanjeng Rama murtad pikirane sayang. Bu, masalah Kanjeng Rama urusan Isun kiyang santang. Minggir Bu, Isun bakal kedak Rama. Rama, Rama Prabu Siliwangi antosan Rama kiyang santang Rama. Hati-hati Kanjeng. Ladana. Rasane wong tua kalau anak saat ini perang anak ini. Hati-hati. Cok. Sing sadar, sing eling sayang. Kanjeng Ramamu ibu arep nunggu di awakmu sayang keputusanmu. Ladana. Kelawan laju lan lemah ini tiang santap. Anggedak Kanjeng Rama Prabu Siliwangi. Di luar pribadine tiang santap. Ora samar lan ora pangling. Anti Ramanda Prabu Siliwangi ngedadian sebilah tengkorak kang gedene luar biasa. Ramanda Siliwangi. Aja rasa tepak dada bangga sariramu. Senajanan ingsun kiyang santang. Sawijining anak kang waskita kang mempenghuni Ramanda. Lamun Ramanda estu. Ngedadian sebilah tengkorak inget Rama. Bakal taksir nakakan maring pribadi negi yang sasak kelawan amucap bismillahirrohmanirrohim lahalla walahuwata illa bilail adib Allah Akbar siap. Bener-bener kian santang nembeng rumuh salah suwijine anak kang lawan ni wong tua ya yeah. Isun ora bakal suwe ora repan ladeni sira sebab apa wirang isun tanding jurit adu rosaning tenaga naker kesaktian di kesuraan wayang temen jari masyarakat pejajaran ya kian santang tak tonton sira Kanjeng Rama Prabu Siliwangi dudu bae kalah tanding jurit kelawan sira ngayuni kesaktian sira nanging Kanjeng Rama isin wirang antara anak kelawan wong tua sampai ngaduro saning tenaga ngadu kesaktian beber kewanen. Kian santang selamat tinggal ya becik kapan waktu nilang kapan sahate lamun sejarah lembaran kang bakal ngarep iku sing mantek dadi beban sira tanggung jawab sira kian santang selamat tinggal subang kerajaan kian santang. Waalaikumsalam. Para santri Ki Junet Gulagang Safi'i Abdul Gopur Lan Wakaput
sampean aja pada tinggal dia ya. Lirka dia kena semut budal sing lenye kencang golong kaya gantuku masa sarangan sekalipun pondok pesantren kang ana ing Bogor sepi jempling orang nana suaranya ngapa ning paribasa para santri iki pada karone anak ayam ketinggal dening babone. Tapi sampean aja selalu pusing belajar mengetuk dada dudut ambekan kelawan angucap astagfirullahaladzim mulane kan ngintunane aja nok dikele pusing aja roksi dikele mamun arlise ngajeruk purut urate angadu ada aja coba-coba menyimpan rahasia aluhum terang-terangan lawas ora jamu ya mes barang jamu kulanya godong kecubung wis lawasi nambe ditemu barang tinemu kulanya anani dur panggung sinar si wong lo bener ya sinar si ya gantuk guni sayang yen arep andueni konsultasi konsultasi apa yen andueni permasalahan permasalahan apa ning kene sing penting kritike obowen ngerti bakal kritik obowen iku kritik kang sifatnya membangun demi kemajuan pondok pesantren anak ing Bogor. Ayo aja isin-isin arta konapa kalau isun doyang pala yang pala bos berjus kelingan kenangnya mane kenangnya sayang bunten kan kelawan kiring kabeh para murid para santri ninggalaken tepis mirike tepis mirise pondok pesantren sing dadi tandhane ning isun apa sih sing dadi maksud lan tujuane pan kakang kepriben sing dadi maksud mali sinar ngasih mama saya sing duwe sinar kobar sing duwe sinar kobar saya sing dimaksud marang isun nggih setelah ngumpulaken sampean-sampean kabeh sebagai santri kang anak ing Bogor Rayi Junet rongokna ya sebabe kang dadi keluhan mengenai ramah guru. Ramah guru seorang guru wajib dikuku lan wajib ditiru. Ngeling-ngeling mengkeli rumi kasih wong kaset di bumi alam. Apakah sampean ora inget ning pituture ramah guru? Pripun jekak? Manusa urip ning alam dunya kudu anduweni agama. Yen manusa urip ning dunya ora duwe agama, uripe bakal dadi wong goblok, ya. Yen wong bodoh iku mantak dadi panganane wong pinter kang ora bener. Mulane ning dunya nek kudu sing telita nang ati-ati. Kowe sabar sih kasihanane Tuhan. Emang bener kang apa mulane kabeh para santri
ninggalaken tepis mirise pedesaane masing-masing lawan niat anggayu diuk keluhurane ilmu sentosa sing budi supaya paham tentang artine agama. Bagus. Iya, iya. Ilmu merupakan cahaya kehuripan bagi manusia. Tunggak jati ning pesaya nyandangnya sing kangen apa sing mantak dadi pikiran bot wakabot. Apa sih salah isu? Apa sih dosanya para santri? Ari santri kan kepengen nuntut ilmu bekal kanggo mulih anak ing pedesaan. Sedangkan sing dituntut ilmunya, sing tak jaluk didikannya, rama guru meninggalkan sampean-sampean kabeh. Nyandang sing kaya ngapa kejiri mangsa wong. Raye, menurut sampean, apakah bener seorang guru meninggalkan tanpa upai pesan, tanpa upai kesan? Sedangkan ari guru itu panutannya para santri. Sedangkan guru dewek karpe dewek je. Ya Allah, ya Gusti. Ya Mem. Cung jabrik, cung jabrik, cung yoni, cung irin, kang daswen, aja longok, digawe ngomong. Ya memang tingkah lakune sosok figur seorang guru iku patut ditiru. Ibarat keciwit ke kulit ninggal kegawan ing daging, artine lakuna guru tindakane bagus, muridnya melu bagus. Lamuna tindakane guru ora bener, ya tentune murid ga ora bener. Wong lamun ilang pikire, wong lamun si ilang pikire. Buktine wis kenyataan. Sing penting mah isun kelawan sampean iki menjaga stabilitas keamanan lingkungan khususnya anak ing pondok pesantren sing anak ing Bogor. Para santri minggir dikit minggir. Hey. Mene. Anak putus sangyang sawan ning arepan sedaya ana sekomra acara eta ayo ditumandangi. Apa sih? Yen wong nembe ketemu pada umume lan mayoritas ya wong agama Islam iku kudu uluk salam. Sawise uluk salam dijawab waalaikumsalam. Sawise waalaikumsalam tangane salaman. Tamu sing ngendi? Arep apa tujuane lan sapa arane? Tamu tanpa uluk salam, tamu kang ora sopan, enak isun lagi wawan rempuk, sapa ing sabenerne? Ngomong apa sih kita? Ngomong apa? Macam kita, hormat kalau sudah. No, oh no, enak saja. Bocah kelas pinas ya. Dudu isun kepengen dihormati. Ning pada umumnya iyan manusia ketemu kelawan manusia iki saling memperkenalkan diri kan dasar budaya nek kira wong nembe ketemu nyadong kamprok kenembe kajong kenembe jaluk apa sih duit duit isu bangan wong jaluk duit apa pertandane isun kepengen kenal kelawan sampean pengen kenal iya sira pengen kenal kalau kita waduh mana harga dirinya kita ya bener. Hah? Ya iya masa tali berata kenal ya kalau model kayak gini kita mau tanya model apa wong mesti terkenal di mana-mana
masa kena jauh kenal paduan bayang kak di telong ketuk walang pengadeg ya kayak bagong ya orang kayak bakal buntung ya orang kayak gua garing ya orang manusia masih mending dipoyok daripada memoyok manusia mending diciwit daripada menciwit hukumnya dosa. Wah. Raja Ponggawa ya aku dermok cuktam palarapan laksana anak panah lepas saking busure angwiak jajaran yang para santri wani-wani sampean berhadap kelawan akeh para santri apa tujuan maksud sampean? Oh jadi santri gini loh sirah santri gini ya Allah santri blesak-blesak temen ih santri laksi bagus oh terutama kamu di sawah ha? Sabar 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 hei tadi kan termasuk santri kan apa? Santri juga santri kali mau tareba ya manusia hei bagian kayak konon blesak soten katone permisi blesak soten katone di parki mangger bae blesak hei. Bari kebeli kalah misin baturis pada mati kape kun basuh urin lah kasira pengen ruh kelawan aku narti mati dedengkot sangyan asal sing pajajaran sana liga tali berata oh arane tali arane tekebet juga tali ya sampai yang arahnya kan ana lanjutannya ya arahnya sampean ki tali tali brata oh ana bratane dadi kin wong sing tali brata kepengen ketemu kelawan para santri ya kan ya. Sampean asal sing tali brata apa asal sing tali brata goblok kamu aran goblok masa eh tali brata ki aran jeneng asmaku tali brata asal sing tatar pasundan tepatnya sing bumi pajajaran waduh para santri arane tali brata asal saking pejaratan eh goblok lu pejajaran pejabat ayo sembah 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 oh. Sembah lagi apa lu kang agung ing pangapunten gusti rawe panjenengan iki damel kaget marang akeh para santri mangga kepriyogian sampean dendeng gedang bawalean godong pace blak-blakan saniki berhadapan kelawan santri mangga ingkang kepriyogian sampean kenapa gusti sing mantak tadi perlu neng tali brata tan lian pengen gulati santren kang dipimpin langsung ning kian santan sanalika nom duni asma oh panjenengan pairaran kian santang ya yeah. Gusti yen namine kian santang niku ya guru kula gusti kiai nida okay. Kian santang okay. Tunjukkan dengan di anak kian santang todokakan tali brata bakal mencokot kian santang net sebagai mustika pajajaran bakal terboyong maning ning bumi pajajaran net kaput kepengen ketemu kelawan Rama Guru Kian Santang sedangkan Rama Guru kan wis sekian bulan langka ing panggonan priben jawabe gusti Asrafati nyuwun gesan gusti yen panjenengan kepengen kepanggih kelawan Rama Guru besar Kian Santang saniki boten wenten teng pondok pesantren gusti lagi lunga mendi Kian Santang laya wikan gusti mustahil seorang guru lunga sing padlokan sing pondok pesantren orang upaya kejelasan kelawan sing dari santrine sing dari murid aja bohong sih gusti manusia yen bohong ucapannya boten leres niku bakal kebendung marang gusti Allah percuma isun anyadap agama percuma isun dados santri
lamun toh ucapan isun bohong, yakin boten wenten Gusti. Aja enak ngomong yakin, aja enak ngomong demik, dasar pendusta, pembohong. Yen saya bener-bener santri kang suci, ya. Manusia kang ora pernah bohong, tunjukkan. Tunjukkan ning endi areng kian santan. Maaf, memaksa wah. Baka wong maksa pada karena wong perkosa. Wong merkosa hukume dosa. Kudu dilawan wah. Tangi, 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 tangi. Ular. Ula mireng teng kalimate sampean kepengen kepanggih kelawan Rama Guru kian santan. Iya. Yen wis ketemu kelawan Rama Guru, Rama Guru arep ditangkep bahkan arep dianjingaken anak ing sejurine penjara. Bener? Ya. Apa sih salahnya Rama Guru? Pengkhianat bangsa. Hah? Pengkhianat bangsa. Ana sing dirugiaken marang pengkhianat agama. Apa sih ora sadar? Kian santang anak Sabah. Menurut pengerti kula, lamun Rama Guru kian santang itu keturunannya Gusti Prabu Siliwangi. Kian santang anak durhaka. Kian santang orang pelatuh uiting jagat pramudita. Bukankah anak kudu manut ke wong tua? Ing silokane yen anak orang manut ke wong tua, pepatah anggayuh gayuh luput anjangkan jagat tuna tuna ning setiap pikiran. Ngerti? Gusti, yen sampean pamri marang Rama Guru kian santang, podo karone sampean arep damel rusak anak ing pondok pesantren Bogor. Saniki isun arep wiraos kelawan sampean. Arep ngomong apa? Tanah Bogor, pondok pesantren Bogor secengkal pantang dijajah marawong asing. Lamun sampean arep rusak citra kehormatan pondok pesantren, podo karone sampean arep bayuni akeh yang para santri. Beli bisa menguasai tatar Bogor, cilik. Namun sira mampu mempertahankan apa yang tidak kehendak kita, ini saya bakal urip. Tapi yang sira mentang-mentang kayak anda, ini saya bakal tekpo dari kami sini-sini. Pirakan dengan kulitnya sampai atang kita lalui. Pira lawas sampai mangun kapane? Beli hitungan. Beli hitungan. Apakah sampai bosan urip di alam dunia? Apa? Bosan urip sampai urip di alam dunia. Sembrana teman sira ngomong. Yen sampean bener-bener nangkep Rama Guru langkai mayatnya para santri. Bucah yang ada kelihatan di prayogani ya. Wah, para santri sombong sira ya. Bali sampean ditangkep ya, bongbong saking pada darah. Hei, ditangkep. Kurang ajar. Ayo rem, wani aja dikit. Ini burik panggung. Iya. Abi, para santri aja ketinggalan ya. Oh si hati-hati ya. Ya, apa kau ini sih? Cuy.
arep nyana sarga wong gede yen judu sampian siji wis bir cuma ya genggadi senajan piani disumpengan sunesi masih kantaryo masih kelingan kantar lagi waktu masih barengan aduh waktu bengi bos sinar koper kancanya sampean masih setia wis eman ari eman teman jong waryani bos ci mending si bos sinar kope ngomong arah langon ngajak balik aduh eman teman ya cok ini kang dasman cincapri kang ato loro ini api melawan tos ketampi kantene paploe hari kantenan emot ganti nanti pisan disangka kurangnya tresna misir bensin waploe lamun dikalengan sana osi raganu enggang waplo emotna orang kan ngobrol duaan isuk naksi lamun sore naksi sing ditaksi anak
kebalik boleh deku, kebalik boleh deku. Loh. Yolo, mampu nih tak angkat. Ya Allah. Ya Allah, Gustina. Hei! Kader dijaluki joget baik, pedi temen sih. Pengen joget tamang? Hah? Pengen joget? Ya pengen! Ayo. Ayo. Keringet, hah? Pengen keringet. Aduh, pegel cah. Gerakan kita nak kerja monyet buang. Orang lagi yang. Ya Allah, mang, mang. Mang je pulang menengi gue wajinya je. Jalan kacak kayak kayak Haji Tarwi beli ki. Ya. Kayak Haji Tarwi beli. Aku udah lanang tawadon. Hah? Lanang tawadon. Ya Allah, bakal ngundang-undang ulang wadon. Oh, jadi ngundangnya kita nak kutuk nok, tamang, taju, tawatabi. Lah. Ya nok beli, nok kan masih perawan beli. Undang nok gede. Nok ini yon. Nok wis umur pirang tahun kini? Hah? Umur pirang tahun sakit kini? Durung. Durung priwet. Apa sih kita lebih durung? Wis dia umur pirang tahun senok ki? Eh senok? Nah. Ya tahu paling teluk ton umur senok mah. Kiki senok ki. Statusnya dua laki, apa rangda, apa perawan? Senok? Takon tayon ini senok? Takon rangda itu perawan beli? Eh senok ini masih perawan kini. Ya Allah perawan? Perawan ini semua nak wayang rangda nih. Hah? Maksudnya pribet? Nak wis kerja. Kirane takon-takon gitu kawan apa ya? Ya ya bokat tanane kebotana jodoh ra. Iya. Hari kita kan duwe wedhus. Maksudnya tok tok tok. Oh, mau kono. Ya nemen temen cah. Kita mah duwe mantuku beli pala pilih maning sing penting setia. Setia. Kita kan duwe wedhus lanang. Iya. Wayahe pacek galak awak. Di. Lakin kin ki jujur bae kene. Satuan jabrik. Senok ki asline arane sapa sebenere kene? Hah? Asline arane sapa? Beli weruh. Beli weruh. Talim. Talim. Iya. Ci, aran lanang. Iya. Aran wadone. Aran wadon. Heeh. Isin ya. Aja sini isin, aja watir terah kampo. Cenok arane. Iya. Plowe. Sapa cak tarini tarini? Plowe. Sing plowe kapane? Hah? Sing plowe kapane? Ya panen pika, yuk sih rasa kon litik-litik temen sih. Ya nek kapan bokat. Kiki senok wis kerja. Hah? Wis kerja. Wis jati barang. Oh, kerja jati barang ning kantor. Beli. Oh, nunggu dagang emas. Ora. Dagang bakso. Iya, orang bor-bor wacan. Oh, ini lampu merah nih BRI, Bang BRI. Iya, apa mono-mono? Hari ku kerjaan ini ngenti. Kira turun meru ya? Oh, iya, pengen meru. Pengen meru? Pengen meru. Senok? Iya, tak kerjaan. Kerjaan iya. Ning stasiun. Oh, lembuk. Siram awannya di ceplok kena aja. Ah, ya kita mau ribut terang-terangan pun mah yang kongko baik kita beli panatik.
resiko di resiko kan ditanggung deh. Yon, pegawaian kan macam-macam. Ngelarisi gak Yon? Lo kun pasaran pira. Hah? Pasarannya pira. Ya biasa memang bos-bos kurang atuh sewu. Anak sing setengah juta keting. Itu ngomong-ngomong wis pernah duwe anak durung? Hah? Pernah duwe anak durung? Pernah. Wis durung duwe laki wis pernah duwe anak? Ya pernah duwe anak emak. Anake wong tadudu. Ya wong yon kayak kenen gang. Indah nih lamun nganak iku metu kape anak aku. Ya metu. Kok kata si jin das tinggi. Beli. Si rama cengece cerita ini di senok jadi mules cerita nak ini dia jadi meteng mani kini yon. Kurku meteng mani kuno. Meteng mani. Wis oli pirang bulan. 14. 14 bulan. Iya. Wayang-wayang gencang anak. Aku kan ceritaan kau lihat sangat pemulas si Rayon. Barang tak telengku masih ancer si lah. Ancer. Iya. Durung dadi bocah. Durung. Ancer ya model apa? Pengen weruyen. Terus kita kumulas maning. Pating telek-tek si Rayon. Yakin. Bayi. Ya beri keburu sih the bayi. Pun makun mules pengen ngedok. Nak Aryati. Anak ngendi nak? Gulati sira ku nok laka mendi banok. Aangen melo. Aryati. Oh Aryati, di menusanen kuno ya cilong aku, kakangi, ora lali, long sampai kapan kakang masih kelingan? Karo Aryati pujaan dadi bayangan Aryati, oh Aryati kakang wi ora tahan sampai kapan kakang masih kebayang karo Aryati pujaan dadi bayangan Aryati jadi ini ngerti ya nanti bocah sing sadar lo nah
sopan yang santang kang sing wis oli gelar Sunan Rohmat kini long terus senang apa sih lah perbuatannya masih mengkonon Sunan Rohmat yang dihormati ning masyarakat disegeni ning pada sesama manusia kenang apa sih lah mengkonon long cari dek mak kita ku pengen hiburan kono ka sekali-kali aja mikiri kerjaan bae boleh iya. Boleh hiburan ora apa-apa ora oh konon tapi sing kudu duweni batas oh iya ya lho ya sira mana ana ah ana sedulur dewek diladeni cilong cilong urut kita gak kecepluk cilong cilong cuma nepen kandang. Ada apa? Si rendane merangsang bli ning plowek. Merangsang bli ning plowek. Apa teh? Lah. Merangsang ta bli ning plowek. Ora krungu. Tung tua-tua budek maning. Kira merangsang bli ning kita. Merangsang sange bae. Hari kita mah pengen. Merangsang ning ngapane yon iki? Kita mah pengen ning plowek. Pengen apa? Yakin yon. Busung pengen. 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 Ayo kapan? Pengen nekek. Ngecap. Wek non mamaku wis balik balik mimiku wis turu turu mama lurah wis lunga aklop turu ngoli wis oh mau kok ngitung ya orang mah durung anklope ilo kek gampang kelalene karyanuku wek non tenang tadone masih melek beli wek dota do wis dibere jam kono nek ku. Kanggo ngormati wong sing masih pada melek nang dok ya. Ayo nang kelingan nang wacinong ditinggal kawin sirana.
Ayo nang, ayo nang. Ngormati, ngormati wong lo bener kabeh. Lo bener kabeh. Iya. Alhamdulillah pengine beli udan nengan. Kang Es, bos jamu Kang Edo. Kang Edo. Iya, idola nada. Bos jamu. Iya. Sepatu sebutan bae cewek cek ya. 20.000 susuk cek ana anak Kang Edo nek kene. Ya nang omah gitu. Ayo nang. Ayo. Lah ini dicopoti makanan aku cak. Apa nang apa makan pada bubrak. Ayo nang. Masih kanggo mamaku seperangkat desane menyuku. Mamak lurah sangat disayangkan karena waktu yang sudah menjelang pagi ana pribasa kupat pirang-pirang kupat dinusul kupat ewong jagapura bukat kula separa kaca wan wonten ingkang lebat kula nyuwun ing pangapura kula akhiri billahi taufiq wal hidayah permios.